Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Musannif rahimallahu ta'ala wa bihi lan ing Allah la bi ghairihi oranana ing saliyane Allah nasta'inu nyuwun pitulung ingsun sadaya. Ainat lubu tegese nyuwun ingsun sadaya al maunata ing pitulung. Fatak di mujari wal majruri mangka utawi ngadinginaken jar lan majrur iku li ifadati ihtisosi karena awe faedah khusus ala umuri dunya ing atase pira-pira perkara dunya wa dini lan agama. Yutlaku diucapaken opo adinu lapad adin lugotan ing dalam bahasa ala ma'anin kasirotin ing atase pira-pira makna kang akeh. Minha iku setengah saking ma'anin kasiroh atau atu utawi makna taat wal ibadatu lan makna ibadah wal jaza'u lan makna balasan wal hisabu lan hisab wa syar'an lan utawi makna nedin ing dalam syara iku alam masaro'ahu ing atase barang kang nyariataken ing ma sapa Allahu Gusti Allah ala lisanin nabihi ing atase lisanin nabine Allah minal ahkami nyatane pira-pira hukum wa yusamma lan diarani apa masaro'ahullah dinan ing aran din li anana karena satu na ingsun sadaya iku nadinu nekadaken ingsun sadaya lahu maring masaro Allah aina takidu tegese nekadaken ingsun sadaya wanan kodu lan manut ingsun sadaya wa yusama lan diarani opo ad-din aidon halemali millatan ing aran millah min haitsu annal malaka saking sekirane satu ne malaikat iku yumlihi nibaaken sapa malaikat ing din ayyulkihi tegese nibaaken sapa malaikat ing din ala rasuli ing atase rasul wa huwa lan utawi rasul iku yumlihi nibaaken sapa rasul ing din alaina ing atase ingsun sadaya wa yusamma lan den arani apa din aidon halemalih syar'an ing aran syara wa syariatan lan aran syariat min haitsu annallaha saking sekirane satu Gusti Allah iku syara'ahu nyariataken sapa Allah ing din lan atau mertelaken sapa Allah ing din lana maring sun sadaya ay bayanahu tegese mertelaken sapa Allah ing din lana maring ingsun sadaya ala lisanin nabi ing atase lisanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sholalan mugi-mugi nambahi rahmat lan tadim sapa Allahu Gusti Allah. Ay jadahu tegese nambahi ing Kanjeng Nabi sapa Allahu Gusti Allah atpan ing welas wa ta'diman lan ngagungaken. Wa salama lan mugi nambahi penghormatan sapa Allah aizadahu tegese nambahi ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah tahiyatan ing penghormatan uzma kang gede balagot kang tumeka apa tahiyah udma ad-darjata kuswa ing derajat kang katog mas'alatun utawi ikilah iku siji masalah. Qala dawuh sapa Ismailu bin Musa al-Hamidi Syekh Ismail bin Musa al-Hamidi ing dawuhan fa in kila mangka lamun ditakoni apa pitakon anna rahmata lin nabi hasilatun patolabuha tahsilul hasili anna rahmata satu ne rahmat lin nabi kedua nabi iku hasilatun kang wis hasil fatolabuha mangka utawi nyuprihe rahmat iku tahsilul hasili ngahasilaken perkara kang wis hasil
Pajawabu mangka utawi jawabe iku annal maksuda satu nekang dimaksud bisolatina kalawan solawat ingsun sadaya alaihi ing atase Kanjeng Nabi iku tolabu rahmatin nyupri rahmat lam takun kang durung wujud apa rahmat. Fa innahu mangka satune kelakuan maumin waktin ora ana utawi waktu iku illa wahunaka angin iku tetep ing dalam mengkono waktu rahmatun utawi ana rahmat lam tahsul kang durung hasil apa rahmat lahu kedue Kanjeng Nabi. Fala yazalu mangka ora gingsir sapa Kanjeng Nabi iku yataroko munggah sapa Kanjeng Nabi bil kamalati ing dalam piro-piro sifat kesempurnaan. Ila malani hayata tumeka maring berangkang ora nana katog iku maujud lahu kedue ma. Fahuwa mangka utawi Kanjeng Nabi iku yantapiu ngalap manfaat sapa Kanjeng Nabi bisolatina kalawan sholawat ingsun sadaya alai ngase Kanjeng Nabi ala sohihi ngase kaul kang sohe. Lakin layan bagi tetapi ne ora nana penting opo ayak sida ngenta neja sopo al musolli wong kang maca sholawat dalika ing mengkono madkur ngalap manfaate Kanjeng Nabi. Bal yaksidu balik neja sopo wong kang maca sholawat atau wasula ing gawe lantaran ila robbihi maring pangerane musolli. Pinai li maksudihi ing dalam merkoleh maksude musolli atau wong kang maca sholawat. Walaya zuzulan ora wenang opo adu'au ngedu'a li Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bigueri waridi kalawan liyane kang teka saking Kanjeng Nabi. Karohimallahu kaya ucapan rahimallahu bal munasibu balik utawi kang mantesi walaiku lan kang patut pihaki anbiyai ing dalam hake piro-piro nabi iku adu'au ngedu'a bisolati wasalami kalawan sholawat lan salam. Wa pihaki sahabati lan utawi kang mantesi ing dalam hake para sahabat wa tabiin lan wong kang pada anut kabeh wa auliyai lan piro-piro wali wa masaihi lan piro-piro guru iku bitarodi kalawan doaaken ridho dari radhiyallahu anhu. Jadi kalau para sahabat dan wa pihaki guerihim lan ing dalam hake saliyane sahabat tabiin aulia masai yakpi cukup ayu doain opo ayu doain ndine doa karena kang wujud opo doa intaha wis tutug opo kaule Syekh Ismail. Ala Sayyidina ing atase Gusti ingsun sadaya Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Huwa utawi Muhammad iku abdolu asma'ihi lewi utamane piro-piro arane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal musammi lan utawi kang ngarani lahu maring Kanjeng Nabi bidalika kalawan mengkono aran Muhammad iku jadduhu mbahe Kanjeng Nabi kakek Kanjeng Nabi Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib pisabi wiladatihi ing dalem kang kaping 7 lahire Kanjeng Nabi. Alasane limauti abihi karena maut bapake Kanjeng Nabi qoblaha ing dalam sandurunge wiladah sandurunge lahir. Fakila mangka diucapaken lahu maring Jad maka ditanyakan lahu maring Jad lima samai tahu karena opo ngarane sira ing Muhammadan ing aran Muhammad. Walaisalan ora ana opo Muhammad iku min asma'i abaika saking piro-piro aran bapak sira wala kaumika lan oranana kaum sira. Fakola mangka jawab sopo Jad
Sapa embahe rojautu ayuh mada bisamai wal ardi. Rojautu ngarep-ngarep ingsun ayuh mada ingin tadi puji sapa Muhammad bisamai ing dalam langit wal ardi lan bumi. Wa qad haqqaqa lan teman-teman wis nyataaken sapa Allahu Gusti Allah rojahu ing pangarep-ngarepe jad itu mbahe itu. Wakila lan diucapaken opo ucapan al-musammi utawi kang ngarani lahu maring Kanjeng Nabi bidalika kalau mengkono madkur aran Muhammad iku ummuhu ibuke Kanjeng Nabi. Ataha kang teka ing ibuke Kanjeng Nabi sapa malakun malaikat. Faqala mangka ngucap sapa malak laha maring maring ibune hamalti bisaidil basari. Hamil sira bisaidil basari kalawan saide manusia atau kepalane pimpinane manusia. Pasamihi mangka becik ngarani sira ing Muhammad ing Kanjeng Nabi ing bisaidil basar Muhammadan ing aran Muhammad. Wa in nama ata lan pastine nekaaken sapa musannif bisolati kalawan sholawat pi awali kitabihi ing dalam kawitane kitabe musannif ala Rasulillah ing atase Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amalan karena ngamalaken bi hadisil qudsi kalawan hadis qudsi wa huwa utawi hadis qudsi iku qaulu ta'ala dawuhade Gusti Allah Ta'ala abdi lam taskurni ida lam taskur man ajraitu nikmat alayya dehi. Abdi wahai hamba ingsun lam taskurni oranana atau durung syukuran sira ingsun ida lam taskur nalikane durung syukuran sira man ing wong ajraitu kang lakuaken ingsun an nikmata ing nikmat alayadaihi ing atase tangan lorone siman. Wala syakalan orana mang iku maujud anahu ing satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alwasitatu kang dadi lantaran al-udma kang gede lana maring ingsun sadaya. Pikuli nikmatin ing dalem saban-saban nikmat bal huwa malah utawi Kanjeng Nabi iku aslu ijadi iku asale ngawujudaken likuli mahlukin maring saban-saban makhluk adama rupane Nabi Adam wa ghairihi lan liyane Nabi Adam wa biqolihi lan kalawan dauhane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh man sholla alayya fi kitabin lam tajal malaikatu tusolli alaihi madama ismi bidalikal kitab. Man utawi sapa wonge iku sholat lamun nulis sholawat sapa man alayya ing atase ingsun pi kitabin ing dalam kitab lam tajal mangka ora gingsir-gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tusoli ngaduaaken sapa malaikat alaihi ing atase man madama selagene langgeng opo ismi aran ingsun iku fi kitabiz zalika ing dalam mengkono madkur kitab. Qala dawuh sapa Abdul Muti As-Samlawi Syekh Abdul Muti As-Samlawi fi manal hadal hadisi ing dalam makna ikilah hadis aiman kataba tegese utawi sapa wonge iku kataba lamun nulis sapa man as-sholata ing sholawat wa shola lan sholawat sapa man au qara'a atau maca sapa man as-sholata ing sholawat al-marsumata kang ditulis fi ta'lifi hafilin ing dalam karangane wong kang ngumpulaken ilmu au risalatin atau risalah lam tajal mangka ora gingsir-gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tad'u ngadua sapa malaikat lahu kadue siman bil barokati kalawan berkah au tastagfiru atau nyuwun pangampura sapa malaikat lahu kadue siman khatamin nabiyina kang dadi pungkasane nabi kabeh bifatita jadi khatami
wa kasriha lan kasrih tak bisa kasroh khotimi. Wal kasur utawi kasroh iku asharu leuwih masyhur. Ayatobiihim tegese kang mungkasine nabiyin kama fil misbahi kaya berang tetap dalam kitab misbah. Fala nabiya mangka orang nabi iku maujud badahu in dalam sause kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa maka utai kanjeng Nabi Muhammad iku akhiruhum akhire nabiyin fil wujudi in dalam anane. Bi'tibari jismihi kalawan milang-milang jisime kanjeng Nabi fil khariji in dalam kenyataane. Wa alihi lan keluargane kanjeng Nabi. Wahum lan utawi alihi iku jami'u ummatil ijabati sakabe umat kang nyubadani pangajake kanjeng Nabi. Lihobari allu Muhammadin kulu takin karena hadis allu Muhammadin kulu takin. Allu Muhammadin utawi keluargane Muhammad iku kulu takin saban-saban wong kang wedi maring Gusti Allah, wong kang takwa. Ahrojahu ngarewayataken ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Wa huwa lan utawi alihi maknane jamil ummah ijabah iku al ansabu kang leuwih mantesi bimaqomi du'ai ing dalem panggonane doa. Walau asina lan senajan wong kang pada maksiat kabeh. Li annahum karena satuhune asin iku ahwaju kang leuwih butuh ila du'ai maring doa. Min guerihim tinimbang saliyane asin. Wa amma fi maqamil zakati lan anapun utawi maknane alihi ing dalem panggonane zakat iku pal muradu mangka utawi kang dikarepaken bil ali kalawan ali iku hum utawi ali iku Banu Hasimin turunane Hasim wa Banu Muthalib lan turunan Al-Muthalib. Wallahu a'lam bil murad.